Wis pokoke nyanyi. Ayo Rejo pokoke. nyenengno kene siji mesakno wong sakmene aki. Lah kuwi tekno pripun ora sedih tok wong jenengan kaya ngono. Ayo monggo. Ya. Apa yen nah? Waduh. Iki anggotane luwake. Oke, matur nuwun. Matur nuwun. Iki kok Sariman diundang meneh, monggo. Iya, Mas. Hah? Bos Edi? Walah aku ora apal Bos Edi. Kowe apal ragol? Bos Edi iki campur sari, Man. Oke, aku gak apal, aku kowe apal ta ora? Waduh. Diaturi kono nek. Aku tak penting aku nek sing Bos Edi. Ganti tak liyane. masukan kanggo anak buahku. Heeh. Permintaan lagu. Tapi sampean tak kei perkenalan satu buah lagu. Apa iku? Tetep enak. Heeh. Ora usah Bos Edi. Bos Edi piye-piye bapake ya ta. Ya. Nanggone pati. Heeh. Tak kasih satu buah lagu, tambah satu buah lagu ya, Man. Oke. Muga-muga tambah nyenengno atine dulur-dulurku. Pokoke kayak seneng ngono ae. Heeh. Sedulur-dulurku sing anu ya seneng, Ya. sing mirsani ya seneng. Heeh. Wis wong awak dhewe sing pepanggihan nek mburi ya jek akeh. Iya. Tak kasih satu buah lagu. Yoto manunti ora ana cah. Yoto berat arep tak kenalno. Si Mas Yoto, heeh. Wah, kae, heeh. Aduh. Salat subuh. ya wis sik Mas Bos Edine tak pending Ya ana jalukan meneh ya dilayani agol kok tak pikir-pikir kaya taman ya Man kaya mben ya wis ora apa-apa. Oh satu bah rokok samsu iya dari Bapak Darki minta gending emplek ndileh emplek selikur emplek loro siji ngono kok. Ande-ande lumut mudune 8 emplek loro siji mudune pangkur pas. Ya wis kok, pokoke mudune 8. Iya wis satu lagu sik tak turuti. Muga-muga senengno dulurku. Arjo Sari Bali. Mangga lagu campur sari plus dangdut. Dados ya. Kok nek ora tak atur kene malah repot aku. Bersama Wahyu Manggolo, semoga saja bisa menghibur. Satu lagu Arjo Sari Bali. Nek cara pati apa Man? Halo, Cara pati lagu iki Arjo Sari Bali. Iku, Gajah LI iku. Wis ora omong tek kok omong tekan iku ae. Angger ana sing kulino sowan pati tindak pati mesti ngerteni. Satu lagu Gajah LI. Mangga dados. Oke. Tanggal 30 Oktober dek wingi SMS-mu isih ana HP iki tak simpen ana jero folder pribadi terus tak waca saben awan saben bengi Saka terminal Arjosari kowe pamit budal ning Bali emboten pasar embung ngendi pasar sapi emboke jandal Jawa Australia nanging saiki kok ngajak bubar apa kowe kecantol cowok den pasar keputusanmu kula tekadmu mong pandong aku padang hotelanmu
penting aku wis tau ngrasake wis ngrasake yen ngajak bisa aku mung manut wae manut wae Joko dudon kembali akeh tunggale pilih kedhot pilih wayan napa madhe ora prawan ora rondo aku ngerti kowe sapa ora Joko ora Dudo karo aku jane padha asik aku wis wanti-wanti aja nganti aku lali tapi engkau lupa diri cintaku kau bawa pergi timbang mikir kowe penak turu wae sapa ngerti aku ngimpi padha kowe srone ngimpi terus kowe tajak ngene tajak yen ra gelem enak ati blengkono wae tanggal 30 Oktober wingi ade wingi SMS-mu isih ana HP iki tak simpen ana jero folder pribadi terus tak waca saben awan saben bengi terminal Kutha Pati kowe pamit bujal ning Pati ning LI mbone gajah embo LI pasar sapi boten candal karo Capati bareng saiki kok ngajak bubar apa kowe kecantol bocah den pasar wong Bandung aku menang aku mong Bandung aku pada dalanmu sing penting aku wis tau ngrasake wis rasake yen ngajak bisa aku mung manut wae Joko dudon ning Bali akeh tunggale pilih kedhot pilih wayan napa madhe ora prawan ora rondo aku ngerti kowe sapa ora Joko ora Dudo karo aku jane padha wanti-wanti aja nganti aku lali tapi engkau lupa diri cintaku kau bawa pergi
gak mikir kowe turu wae sapa ngerti aku ngimpi padha kowe ning ngimpi terus kowe tajang ngene yen ra gelem enaki plekodo wae wes diaturi beberapa lagu muga karenane penggalih ning sing nyuwuni Bos Edi oh wis ilang aman sing nyuwuni 88 iki sing susah aku kesel gantian cangkemku nyanyi terus iya keselen aku lah kaya mban lah ya wis ora apa-apa sing penting iso nuruti ati ya iso nyenengno ati wong awak dhewe pepanggihan ya ora mung pisan wae iso ana pepanggihan burine ya matur nuwun karo Pak Surat matur nuwun Pak Surat karo panjenenganipun dulurku lanang Pak Luwak atas partisipasi lan timbalane Wahyu Manggala. Ya menawa ana kekurangan njaluk ngapura ya Gol ya. Kabeh mau ora jinarak ta ya. Ora jinarakan permane apa maneh ana wong nyuwuni kena pamane ora tak aturi ya aku dhewe ya salah. Iya. Untuk yang minta 88 tak pending. Saya mohon maaf lain waktu nek ana pepanggihan tak aturi. Lakone ndang tuntas. Permintaan lakon adeke menara kudu. Lah awake dhewe engko golek semen barang digo ngedekne iku kok. Ning ndi? Lah aku mau golek semen ameh dikon tuku semen ya. Ning ndi? Ning ndine? Nang Liman. Ayo aku tang blojone pasar kok. Nang ndi? Ayo pokoknya pasar Saleh apa ning ndi? Tuku semen kowe golek boto. Menara Kudus sih sewengi nek dadi manadamu Pak Rat kowe. Pak Rat apa? Iki kok malah dagel. Ya wis. Ayo. Aku mau amen dagel ya. Ora sida. Kita sida. Dagel keri ae kok. Ya Mas sarwa praksa lajar engkang wis Dadi aku kepengin sapa kengaran Mas Nyowo lan Mas Kencono. Ambulans kabar. Kowe Mas Nyowo, Mas Kencono. Ayo, melaku. Ayo. Waalaikumsalam. Jauh tini barat Sultan. Kelangan aku. Kula pengen panjenengan putra putri panjenengan dalem. Iya. Tenane Mas Nyowo, Mas Kencono. Bagi groti ning tulang. Karena kula badhe muncul
Pomo dipomo ya. Perkara iki sisan gawe. Lan biwarake kabeh kawula ing Demak. Sapa pawongan ora mawas wong kiri maju kili bali lungan. Waton bisa ngundurake putraku. Yen to wadon bakal ndak sedulurake, yen lanang bakal ndak jodoke. Oh ngaten nggih. Silakan suwun. Bagus Kloron. Sapa Gus jenengmu? Kula Dirga saking Jogja. Kaya Kang Sawiji. Kula Raden Langgar saking Sampang Madura. Dirga lan Langgar. Mengku karep apa? Kula badhe ngabdi wonten Demak Kutha. Lah kowe piye Langgar? Tebih saking Sampang Madura ngantos dumugi wonten ing Kasultanan Demak Utara. Ing pangujug kula badhe pados pedamelan wonten ing Kasultanan. Tenane sira kabeh Kloron kuwi kepengin swita menyang ing Demak. Leres katen iki. Ndadekake kawruhanmu ya. Langgar lan Dirga. Dina iki panjenenganipun durung bisa nampa pasuwitanmu. Yang sebab ing Demak dina iki akeh durat muka. Malah kepara putraku saiki kadidra dene durat muka. Ing mangkone bakal ingsun tapa pasuwitanmu. Nanging nek kowe bisa ngundurake putraku Kloron. Ing Sultan Malah ora kepara ndak tampa. Yen to kowe sing bisa bakal tak jodokke kelawan Mas Nyawa lan Mas Kencana. nggih. Menawi sedaya kala wau ingkang dados pangajengan panjenengan kula saged lampahi. Kula ingkang badhe mukus Ya, yen to sira Kloron padha sagut, ono enggal ndake dawuh pangajengan. lampahi pangestu. Ono salam. Iki mawon Dirga kalian Langgar punika saged tuku sayembara bener. Nek aja ngomongke bocah Kloron mau. Yo dawuh bacoke diwarake wong Demak ya. Oh kan ngestakaken dawuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yen pancen cetane kowe lan duwe luput kelawan aku. Nanging sing duwe luput ki wong tuamu. Mula kengso kuwi. Nganti kowe tak bradat tak gawa metu saka taman Pamargi Putri. Iki cetane pancen aku kepengin ngaduake kowe lan wong tuamu. Joko Sengoro, ento pancen iki satya ora kanthi tinantaran aku lan sekadangku. Ento pancen iki wani adepi Kanjeng Rama Joko Sengoro. Yen to wis kelakon kowe tak colong saka taman Pamargi Putri. Burung tan wurung wong tuamu mengko bakal nggo ilang kowe. Mesti aku bakal gampang bisa ketemu lan wong tuamu. Yang wulan kowe Kencana. Apa? Saiki ngene wae. Kowe tak colong ora bakal tak piloro. Malah saya mengkone kowe bakal tak mulyake uripmu. Waton kowe gelem nuruti apa sing dadi karepku. Sumbo karepe ngapa Joko Sengoro? Lak kutang wae, Loko Suto. Aku tresno lan kowe gelemo kowe dadi bojoku. Penak temen nggonmu ngucap Joko Sengoro. Saisi aku kok bradat kok adoke saka wong tuaku njur penak nggonmu nembung seneng karo aku. Saya kok tembung ana ing tengah dalan kaya ngene. Saka rumangsamu njur aku wadon sing gampangan wadon sing lemeran lho piye Joko Sengoro.
Mas Nyawa lan kowe Mas Kencana. Najan kowe nampik marang katresnanku, kowe nampik kelawan aku. Kowe ra saya gawe gelaning atiku. Malah saya ngandelke atiku nggonku bakal tresnani lan kowe. Joko Sengoro. Saiki ngene wae. Aku njaluk kawelasanmu, aku ditirke kondorone ing Kasultanan Demak, muga tak suwunke ganjarane ning ngersane Kanjeng Rama. Piye? Ora bakal dipidana Joko Sengoro. Aku ora butuh ganjaran. Aku ora butuh bondo donya Mas Picis. Sing tak butuhke kowe. Ning emane aku ora sudi dadi bojomu Joko Sengoro. Ora apa-apa. Yen to pancen kowe ora gelem dadi bojoku ora apa-apa, mengko kowe bakal balik lan wong tuamu. Nanging ing papan kene ora ketang mung sedelok laden ana aku wong ayu. Saka rumah samunjur gampang ki arep jama marang kawanitanku Joko Sengoro. Piye? Satunggapan malih Kanjeng Rama bakal utusan para nayaka praja supaya maneh pitulungan karo aku Joko Sengoro. Nyawa lan kowe Kencana. Iki ono satengah ngalas. Iki papan kang sepi. Mula sadurunge mengko aku tumindak luwih dene kasar. Satemah nganti aku mrawoso lan kowe. Mula sepisan maneh aku jaluk. Legano napa sing dadi brantaning atiku? Aku mah Piye? Kowe mo? Kowe mo? Lancang embelo sirahmu. Ya bagus. Sapa kowe wani ngunjak marang putrane Kanjeng Sultan Trenggono ing Demak Bintoro? Joko Sengoro. Oh, Joko Sengoro. Ali wis sapa? Langgar. Aku Dirga. Langgar lan kowe Dirga. Ana sambungane apa kowe kelawan Mas Nyawa lan Kencana nganti kowe teko ing papan kene nglimpe saka mburi kenjotos kelawan aku? Joko Sengoro. Ndadekno kawruhanmu. Sailange Gusti Putri Mas Nyawa lan Mas Kencana. Njur Kanjeng Sultan nibakake diri sayembara saka sapa pawongan sing bisa ngundurake putri kaloron, dhewekne bakal diganjar lan digawake marang dhewekne. Yen ngono cetane kowe sing ngupu Giripatem bayane Kanjeng Sultan. Pancen bener ora silai. Mula kang sapa kuwi? Tak jaluk kanthi legane atimu. Kowe enake ulungno Mas Nyawa dene Mas Kencana. Wong legan golek momongan bisa kowe nggawa Nyawa lan Kencana langkah sik wani kene. Lakon Joko Sengoro. Pancen kowe watak satriya. Ayo ning papan kene padha adu jaya kawijan mudyang sing Bathara. Yen tak rungokke tembung mangan barang-barang anget dhuwur kaya bisa nrajang Baskara maku teks. Joko Sengoro. Aku sing bakal mupu Giripatem bae Kanjeng Sultan. Yen aku ora bisa tak entengke pati. Wane pepe aku kakon sigar merapat siram. Iya. Nawalan kowe Kencana. Apa Joko Sengoro? Ora kanthi milih mripating liyan ki nyawang ki. Pawongan sing muku Giripatem baene wong tuamu tanding lan Joko Sengoro. Saiki wis kelakon oncat saka tengahing palagan. Ayo. Mumpung durung aku tumindak kasar, aku jaluk pawangsulanmu kang gemat. Joko Sengoro, aja gedhe siramu saka rumah isamu nek wis ngalahke pawongan sing mupu sayembarane Kanjeng Rama njur aku bakal gelem dadi bojomu kira bakal kelakon Joko Sengoro. Yen ngono cethuke wong wadon sing ra kenut. Joko Sengoro.
Adhe kula prawoso, Guru. Menapa rumiyin kula utusan kalih sampean supados marakosa Mas nyawa napa dening Mas Kencong. Nanging sak sampunipun kula mlumpat tembok betengipun wonten Kasultanan Demak mlebet wonten Taman Pamargi Putri nyidra kawujudaning nyawa lan kencana. Rumaos kadudut ati kula sasampunipun kula ngertos dhateng pasuryanipun nyawa lan kencana. Panjen sinten tiyangipun ngertos nyawa napa dening kencana tetep boten badhe betah ngampet harganing hawa nepsu. Ger menawi panjenengan badhe marakosa Mas nyawa napa dening Mas Kencana menika kula mboten kersakaken ing kados niat lan dya kula panjenengan supados nyolong kawontenanipun Mas nyawa napa dening Mas Kencana menika mung dapur kangge pamiluta kula panggih kalian Sultan Patah niat sedya kula kepengin melehaken Sultan Demak. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ijih kelingan karo aku kowe kerja. Nggih. Boten samar panjenengan Aku Raden Syahid. Nggih. Keluarga ing Mojopahit. Nggih. Putra Dalem Rama Adipati Wilotikta Tuban. Kenging menapa panjenengan berbekti kalian Ki Terjan lan Saandan. Aku seneng nyawang tandangmu. Jalaran iji ana niat kowe kepengin balikake kajayan ing Mojopahit. Senajan perkara kuwi ora bakal bisa keturutan. Nanging nek kaya ngene caramu, aku sing ora seneng. Coba kowe kongkonan karo muridmu kang supaya nyolong Putri Sekar Kedaton. Ana ing Kasultanan Demak Mas nyawa apa dene Kencana. Menika marginipun kula saged pinanggih kalian Sultan Demak, nggih Sultan Patah. Menawi sampun saged pinanggih kalian Sultan Patah, kula saged melehaken ing atasipun Sultan Patah lali kalian tiyang sepuhipun. Yen mung kepengin melehno karo wong Demak, ora usah dadak nganggo lesan bocah wadon sing urung ngerti marang dedes. Menapa wonten margi sanes? Ana tak duduhake cara. Nanging aku njaluk baline putri sakloro niki. Waton panjenengan saged ngeguaken cara kula saged meleh Tri kekalih kula borongaken lan pasrahaken kalih panjenengan. Matur nuwun. Langgar Dirga Dewarowo. Iki mbok menawa wis tumiba bejamu, ora ketang kabeh kuwi mau ora saka kangelanmu. Aku minangka langgaran baline Putri Sakloron iki mengko kantinen bali ana ing Demak. Yen wis ketemu karo panjenengane Sultan matura menawa sing bisa mbalekake Putri Sakloron ora ana liya Dirga lan Langgar ben mengko kowe entuk ganjaran sing ngertane Sultan ya. Aku titip keselamatane nyawa lan kencana. Kono enggal bali. Aku jaluk sisa-sisa Laskar Mojopahit sing mapan ana ing Mejagung supaya nglumpuk ning. Lawe lan sontong kabeh. Mojopahit wayah dalem sinuwun Brawijaya. Siji gawe loro gawe ya. Siji melehno karo wong Demak. Eling ora? Rubuh Mojopahit Senopati Demak Sunan Kudus. Nggih, Iki sing kudu mbok encer pisanan iki Sunan Kudus. Oh, iya ta?
Nggih. Angka 2 gawene kowe asung panglipur marang Ratu Dwarawati randane Brawijaya sing saiki disengker ana ing Panti Kudus. Carane kowe sak kanca kancamu teka ana ing Panti Kudus, yen wis teka kono kowe gawe wihara cakrik Majapahit mapane ing Panti Kudus. Menapa mboten teges kula soroh nyawa menawi kula yasa wihara mapanipun wonten Panti Kudus. Aku ngerti sing kok karepane. Mergo Kudus kuwi nggone wong Islam. Lah, mongko wihara kuwi panggonane wong Buddha. Ora urung Sunan Kudus mesti nesu, santri-santri Kudus mesti ngamuk. Nggih mawon. Terjan, nak ngamuk diwaneni. Dene ana apa-apane, aku saguh ndekengi kowe. Sampeyan minangka dados botoh kula. Yen ana apa-apa aku sing tanggung jawab. Kula anu. Wis, ayo ning Panti Kudus yasa wihara. Wis kono. Swasta. Aku ora ngerti mbuh kedadiane mengko. Bakune niatku aku kepengin asung panglipur ngersane Eyang Dwarawati sing wis suwe ora mirsani marang kaendahan pembangunan ing Majapahit. Wihara cakrik ing Majapahit bakal ngadeg ana ing Panti Kudus. Saiki sing wis mapan ning Panti Kudus disenger karo Sunan Kudus. Gedine awake terus kok saya leren. Sesuk wayah rino ditambahi saya dhuwur. Oh, mulai. Iku mengko dipeges rada rono. Sing kono ditambahi rada rono. Sapa? Markum jenenge dudu Markum truk Markum. Ayo, ning kene iki ora ono sing jenenge Kang Salam kok. Lha ngomong iki rene lho. Ayo jenenge dudu Markum. Jenenge iki ora ono Markum, ora ono Salam. Assalamualaikum. Oh, salam karo Markum meneh iki piye? Markum iki sapa? Kok sing ngono anu kok malah dikiki. Sampean rene sampean. Sampean. Ojo wedi ah, ojo wedi. Kula niku mboten ngundang sing jenenge Markum kalih sing jenenge Salam. Jane kuping sampean ku sisian ta mboten? Lah niku mau Salam Markum. Sampean niku sampean rungokke kula ambalane sepisan melih. Assalamualaikum. Kula mboten denger niku. Kula mboten ngerti tembungan niku tembung napa. Oh, sampean ora ngerti. Sampean ora ngerti sing jenenge Ki Terjan. Iki Niki. Dan sing mandegani gawe wihara iki sapa? Ki Terjan karo Sondong Lawe. Oh, karo bocah-bocahmu kabeh iki. Hi. Kowe rene kok genak kaya kebo busung. Sondong Lawe. Apa bener sing gawe wihara iki sing mandegani Terjan karo kowe? Nggih, bener. Ora usah basa jong nae. Jane mbok pikir ta durung. Lho, Jan.
Jan Baijan. Wis. Ngono ya Jan. Ngono ya ngono Neng aja ngono. Gawe wihara ya tenan. Mergo kuwi hakmu. Lah, Rak iya to? iya. Nek ya jono kene iki bumi kudus, bumine Sunan Kudus. Nek kowe gawe wihara kono, Kowe nek omong aja ngladrak. iso Kowe kok iso kandhane iki bumi kudus, bumine Sunan Kudus. Lek gawe bapak piye bumi iki? ya. Bumi iki sing gawe dudu bapak. Lah iya, Senajan sing gawe ra bapakku, Ah. ning iki dadi hak. Mergo iki wewengkonku manggon kuning kudus. karo kowe iki biyen mulo dadi wong usil kowe. Kok ngono? Aku gawe wihara iki njaluk ragat kowe, njaluk material kowe apa piye? Ya. Material ragat mbok ragat. Lah, Material mbok tuku. Ah. Tuku dhewe. Aneng wong iki gawe omah iki upama gawe omah ya. Iki rak kudu no bumimu dhewe. Aja no bumine tangga. Nek tanggane mesti ora entuk. nek aku gawe wihara ning kene kuwi arep apa? Lho, iki hakku, iki wewengkonku, iki bumiku. Lho ora kena kudu mbok bongkar. Aku gelem mungar iki ning totoane nyawane terjan. Nggih. Golek Anane kok meletik. Nggih, Omongan leres nggih. Cocok manusia kok. Autane nyawa. Kacak. Ampun siji kok. Apa? ampun Ampun, jenengan mau aja. Kudus ijen. Kowe ngerti apa lah? Nek murid kudus tak ketapno. Royok bongkok. Santri kudus kono terjan ora baledi. Ora mbok bongkar. Ora Sudi. Kon nyawamu tak untapno. Ya jali lho. Apa wis sing arep? Ampun iki aku. Ayo. Lo persiapan kowe. Wong nyawamu isih kandel. Iya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, wala quwwata illa billah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sunan Gwento. Kowe kebut singklong nek ning gone dhewe. Kebut singkong. Iku kebut singklong. Lawang terjano diwedeni kebut singklong. Ayo tutup. Ki terjan mboten mendho ning malah saya ndodro ora mari ning malah golek perkara. Nek sane sepure liwat Jek. Nggih. Terjan gawe wihara kok teng bumi kudus niku Bro. Ya dielingno. Dan ku ngelingke niku bebasan lambe setumang kari semeran. Kula elingke kula kan ngalih, kula kan mbubari. Lho kok malah nesu. Ya gunakno tindakno. Kowe wani diucar-acirno. Pun kula nesu, kula ngamuk, arep kula ajeng kula ucar-acir, kula bubari, ngriku wani malah kula sing kalah. Gunakno ilmumu. Pun kula tumplek blek. Pun kula sok blogok kados banyu sak tepi. Kula mboten kuat ngadepi Ki Terjan sak kanca rowangi. Ora tumomo. Mboten tumomo ilmu pusaka bedama niku blas duka duwe napa Terjan. Aku duwe cara. Pripun? Aku duwe cara.
tanpa mbok perangi nganggo kekuatane santri, Terjan mesti melayu. Wedi. Ratu Ndorowati lak ono ing Panti Kudus. Sang Kudus. Nah, Ratu Ndorowati ku ratune dhewekne nalika ning Majapahit. Kowe ngampil agemane Ratu Ndorowati. Kancing Gelung. Terjan mesti ngerti Kancing Gelung kudu dono mripate Terjan. Ngono ae. Melayu dekne mesti. Mati-mati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Langsung. Mbok terusno iku. Anggri ceh ora ono jinglonge tak terusno. Terusan. Gatekke Bu. Dhuwur saya dhuwur. Tambahi wis aja gatekno wong pintu iki. Ayo tambahi. Leren. Watune ratu. Terus. Terus. Watu-watune kae. Ya. Terus Tambani ngono. Ayo kene. Dan nek mbok terusno, mengko nek ana apa-apane, nek nganti kowe kabeh do mati. Ngamuk cara kok. Timbang wihara ora dadi luwih kecil Terjan tumeka mati. Ngono? Ya. Ya ayo depono Kudus meneh. Kok sepele ya? Tak adepi nganggo kekuatan pusaka Joma menter ning dene bareng nyawang susuk kondine Kanjeng Ratu Ndorowati kok njur melayu sifat mandeg jan lagi jan Kelakon. Nah, Pun meh entuk sepertelon. yo enggal dirampung. Wah, rambungke pripun kedengangan sing duwe tanah. Sunan Kudus. Sunan Kudus dugi mriku. Yo diwaneni. Kula wani, kula dikebut ngangge kebut. Niku mboten napa-napa. Kula badhe wangsul dugi ngriku malih Sunan Kudus. Wah, kula ditungi kalih niku Kancing Gelung kagungan dalem Kanjeng Ratu Ndorowati. Wah, kula terus mriki wau. Aja pisan-pisan kowe wani ngadepi karo agemane yang Ndorowati. Lah niku Kowe mundhak kualat. ha, Nah, saiki butuhe kowe bisa menang ngadepi Sunan Kudus. nggih, Yen perlu Sunan Kudus mati mati. ben lega atimu. Lah, wihara saged dados. Lah, aku janji nek ana apa-apa aku ndekengi kowe. Lah niki sing kula tagih. Saiki kowe bakal tak silihi. Wis dielono lah ben ora nganging-nganging. Napa niki jenenge? Iku jenenge Kotang Gondil Antra Kesuma. Ketoke gombal amoh ning kuwi ana khasiate. Khasiate pripun iki? Iki engko nak mbok nggo kowe dibacok ora tedas. Ni Iya. tak nggone gen ora tedas dicocok. Ah.
Senajan sing nganggo kowe, Nggih. mengko jejer 100 sak mburimu melu katut jaduk kabeh. Sinaos. Sing ning arep pisan dikejan, mengko tangane gandeng-gandeng aja nganti pedhot. 100 sak mburine melu jaduk kabeh. Oh, ora penak to? Nggih. Sunan Kudus nek ketemu kowe dibacok ora tedas Sunan Kudus mesti wedi. Nah, neng nek wis kowe jaduk, nek ora iso mateni Sunan Kudus rugi. Nggih rugi tanpa guna. Nah, mula iki gunane nggo kejadukan. Nek kowe kepengin mateni Sunan Kudus, ana rapale. Mboten usah nganggo gamane ngrapal. Rapal. Kira sing Nganggo gamane wong ning ora ketara. ora ketara nganggo rapal. Nggih niku sing Rapal iki kok nak sing ngucapno saya banter matine saya cepet. Nak sing ngucapno saya wong akeh matine saya ngenes. Monggo kanca kula niki akeh suarane banter-banter. Lah, Jalah mengko rapale diucapno bareng-bareng sing banter. Matine cepet, ngeri matine Sunan Kudus. Oh, ini tidak. Tak warai rapal bareng-bareng. Musuh karo aku iki penak ae, gampang ya. Adengan, Sunan Kudus bakune mati. Rapal iki tak warai, tirokno ya. Nggih. Bismillah. Bismillah. malam. Dirungokno acah. Bismillah are bis malam. Wah, ya ora mandi. Tirokno neh sing alon-alon ya. Ben ora kliru ya. Bismillah. Bismillah. Hirrahman. Bismillah. Nirrahim. Ashhadu. Allah. Ilaha. Illallah. Segus gotok kula doyan. Lho, karepe piye? Mboten usah ngangge lawuh. Masya Allah. Lawuh piye? Illallah are lawuh. Baleni. Illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Oh, mau ikut tak? Ngoten niku mun mati. Mandi kok. Ayo bener-benernya baleni pisan kas bareng karo aku ya. 1, 2, 3. Bismillah. Hirrahmanirrahim. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sunan Kudus ketekuk Mesti gotok. Ya, iki engko rapale, iki mau kejadukan. Neng sakjroning kowe nganggo kotang gundil, iki ana sirikane. Sirikane napa ora entuk mangan iwak pitik? Gak, ora perkara mangan. Sirikane gampang. Napa? Aja nganti kowe sumbar. Sumbar. Heeh. Lah nek upami kula sumbar. Nek kowe sumbar atos gedebok kulitmu. Ya, lali. Aja nganti ki terjan sumbar. Mergo nak sumbar atos gedebok. Nek aku lali elingno. Oh ya. Ya. Siji rapale aja nganti lali. Engko nak terjan sumbar elingno ya. Wis kono balik. Ayo wis.
kemem ngene. Janjine. Ora oleh sumbar. Nah, aku sumbar. Nah, aku lali eling. Oke. Ketengi sandet. Bocah untukmu. Wadah kena. Nan. Nek nyekel iki tenanan. Nah. ngelingno. Pijet iki lho. Rapal. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sing tuwa untune caplok. Pun mengker. Boleh dipisan kasih. Gendang mati. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pisan gas mesti. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jan iki remuk jero ususe pedhot. Iya, Atine ajur, rempelune mblethok. Direnggas mati. Mujarlah mergo ketaman rapal ashadu. Kenging ashadu untune coplok telu. Nah, wis wiwit saiki Sunan Kudus ora arep wani-wani karo kowe. Mergo saka pangaribawane Kotang Gundil Antarkesuma saya wis kenek rapal ashadu. Lah, Saiki Kotang Gundil gawa balik. ampun. Lho, Mengke ngono dilimpe kali Sunan Kudus. ora wong kowe nyilih, janjine nyilih kuwi balekake. Niki kula tukune. Ora tak dol. Balekno mengko nak butuh tak sili meneh. Dados niki pun anu niki pun dados. Iya. Mengko nak butuh tak sili meneh. Mampu ngoten pun jatuh. Nah, ngene jarene tak omongi. Nggih. Ini. Kowe sajake nggonmu do ngecakake rapal wis do lanyah. Ora ketang lagi sedelok. Gampang nampa rapal sing tak warahake. Ben perkara iki ora klera-kleru ya. Dianggep aku ngapusi karo kowe, mula iki bakal tak genahake. Tenane rapal kang mentas wae tak warahne marang kowe kabeh. Kuwi dudu rapal sanret, kuwi dudu rapal tenung sing bisa mateni wong kuwi ora. Nanging kuwi kalebu peranganing rukun Islam. Rukun Islam kuwi ana 5. Siji syahadat, loro salat, telu zakat, papat poso, 5 kaji. Kuwi mau kalebu syahadat sing angka 1 ya kuwi syahadat. Sing kudune ya kaya kono kuwi mau. Marang sapa wae menungso sing ngucapake kalimah syahadat, mbuh kuwi dijarak, mbuh kuwi ora, cetha menawa sah dadi wong Islam. Merga kowe kabeh kuwi mau wis maca syahadat, kowe iso diarani dadi wong Islam. Dados kula niki merga mun kadung maca syahadat, kula kena diarani tiyang Islam. Iya. Kula dados balane Sunan Kudus kalian Sunan Poel niki. Iya, kowe dadi wong Islam iki dadi dulurmu kabeh. Ketone sampeyan iki ngapusi.
kula nganti mati mboten sudi. Nah, mboten cocok. Rene, Kang Tinggang. Karo kowe kocol. Wis najan kanca-kancamu gurumu do mlayu, kowe ning kene wae, ya. Sajake kowe iki calone dadi bocah bener, dadi bocah sing apik, ya. Dadi cah Islam, ya Le ya. Wis ngeten menika lho. Iki sing kena diarani siar agama Islam. Wong siar agama niku ibarate wong mancing iwak. Ora entuk sing gedhe ya sing cilik-cilik lah. Sak entuke yen ora gelem aja dipeksa. Jalaran ora ana peksan jroning agama la ikroha fiddin. Apik caramu. Nah, carane kali jaga siar agama nggih ngeten iki. Sunan Kudus, kowe ora usah isin perkara bumi Kudus ngadeg wihara Cakrik Majapahit. Dirubuhke mawon. Aja eman-eman. Upamane kowe gawe ora gate ora sithik. Iki apik kok disawang ya ketok pantes, ketok wangun. Dene nak kowe isin ing atase kowe wali, kowe sunan, kok ning nggonmu ana wihara panggonane wong Buddha. Rek gampang to. Iki urung sampurna dadi. Mengko dhuwure ditablek wewangunan gagrak Islam. Yo, dhuwure ditablek kobah masjid ben ora ketok wiharane, ben ketok wewangunan Islame. Minangka kanggo conto tumrap anak putu besok, kae lho biyen nalika jaman Demak Islam karo Buddha do rukun. Nyatane ngisore wihara dhuwure kok gagrak masjid. Ngono lho, Le. Cocok? Cocok kula. Apik terus. Nak panjene cocok, mengko gampang dhuwure ditablek wewangunan Cakrik Islam. Mergo iki manggone ning Kudus, perkara iki bakal tak pasrahno sawutuhe marang kowe. Oh, ngaten. Rening menika wihara dhuwur ditablek gagrak Islam utawi menara mapane wonten ing bumi Kudus badhe kula paringi tenger menara Kudus. Muga-muga dadine menara ning Panti Kudus njalari Islam tumengkar ning tanah Jawa. Satemah dadi agama sing bisa nuntun marang uripe manungsa, lumaku ana ing dalaning kautaman, iso selamat dunya, selamat akhirat. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi